pirang-pirang. Aku kok nganti ora tekan kono lho aku mikir ya. Mergo aku nyawang Bagyo ki bareng nang omah wae ora ana sekolah ora mlebu lan ora dientukke sekolah ki rasaku malah cedhak karo anak. Ning jebul tunane ya akeh nek mung dineng-nengke ngono kuwi terus ora ana ketentuan saka para-para sing padha kawogan ki komo bocah-bocah ki dadi wong goblok. Bocah-bocah ki dadi wong sing ora dong. Mergo le ngajari ya ora cetha tenan lan ora jelas tenan. Nah, sampean saniki lagi krasa. Krasa ya krasa. Oke. Ini masukan yang penting buatku. Nek pancen kowe butuh apa sing bakal tok kandhake iki engko ditampa karo pengarep-arep, aku sing tak omong, aku sing matur. Carane piye? Ning kowe matur kudu duwe solusi, kowe aja mung matur tok ning kowe ngekekno solusi utawa meneni drep. Sing kudu iso diaturake marang pepunden utawa pengarepe. Lah wong ya janjane upama diglejah niku gampang kok. Upama saniki niku kudu nganggo jaga jarak, upama saniki niku kudu nganggo masker, bocah-bocah ya ora bakal wegah nganggo masker. Kelas sing maune isine 40 diisi wong 15 utawa wong 10 ning sing wigati menika mengke urut rutin digilir mlebune men bocah niku mlebu sekolah ora kok ming nang omah tok. Tur guru-guru ya duwe gawean, kula nuwun mapunten guru-guru ya ben duwe gawean men mlebu manut karo gilirane. Ngoten ya. Sak kelas niku nuwun sewu upama isine mejane 40 digawe 10 niku jarake wis adoh-adoh, wis memenuhi protokol. Manten niku ya iso digawe kok mamun ming dinengke wae nang omah do playon do pit-pitan. Nek ditakoni pelajaran ora dong. Oke, nek ngono pancen sesuk-esuk biar gagat bangun raina. Aku sing arep sowan ning ngesaning para Pandhawa. Aku tak matur. Neng kudu kaya ngono kuwi kok sing tok kandhakake. Mengko ndak bocah-bocah do goblok mergo kukuh bakuh sentosaning negara kuwi eneng pundhake nom-noman sing pancen pinter babakan ngelmu apa wae. Satemah negara iki kukuh kuat sentosa lahir lan batine. Alhamdulillah, Mas. Kula remen nek sampeyan ngersa paring dawuh kaya ngenten niku ati kula lega men Bagyo niku ora goblok, Pak. Bagyo niku wis awake ireng. Mripate bijil. Gobloke ra jamak-jamak. Malah saniki nek kon sekolah liwat HP niku mo karepe ngan mancing. Wong bapane wong kondang ngono pas Bagong wong gleleng kok anake mung tukang mancing. Wis ora usah cerewet kono, saiki kowe nang mburi, perkara iki tak nam-name nang pikirku, Yem. Sesuk-esuk arep ora ndek kanca aku dhewe sing arep ngomong karo para Pandhawa babakan perkara iki. Matur sembah nuwun, Mas, matur sembah nuwun. Nah ngaten lilanana kula tak mancing wonten pepengkeran sawetawis. Heeh. Kersakaken unjukan mboten. Lho ya ngombe mangsamus kering keruntang. Ngersakaken napa kopi napa teh napa jahe napa jenenge niku serbat. Serbat arep tak ombekke aku. Serbat niku unjukan sing pedes. Wis sak karepmu, sak gawe-gawemu waton kowe sing gawe barang sing ra enak dadi enak. Nggih. Kuwi tenan aku ra goro kowe. Ambok wedang iki tok gawe ora legien tak seruput weruh raimu ki. Rasane wis kaya ginastel. Legi panas kentel. Nggih. Wis ngono mundur kono. Nggih, nyun ngapunten kula tak teng wingking sekedhap nggih, Mas. Heeh, ngati-ati matur nuwun. Dadosaken kagiat raos sing manah kula. Wanci yahketen tak kira nek memedi. Niki mboten panglih nek Ndara Banawati to. Tobat. Bagong iya aku nyang prapta ning bale wis mamu Bagong. Wala jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngkara. Apa? Mas sampean kok le mentol. Akon aku nembure ming arep nemoni wong wedok sik to. Ora sok gampang sujana. Matke iki sapa?
Iki Ndara Banawati garwane Prabu Duryudana Prameswari negara Ngastina. Oh, kula ki nek sinten nek ditanding-tandingke ya cetha kula kalah, kula wis tuwa kaya Meneng ah. Tapuk sisan. Ngaturke sembah. Gusti Ayu, kula ngaturke sembah. Iya tak tampa kuwi bojomu Bagong. Nggih. Batu-batu kok ya gelem karo kowe. Nggih, kula mbiyen dipeksa supaya gelem. Meneng wis kebacut to dadak diungkit-ungkit. Wonten apa? Bagong aku njaluk tulung-tulungono. Prap takon ning bale wis mamu iki kok plantrang nggone mlayu saka negara Ngastina. Ngerti yo? Yen to sejatine nggonku mlayu iki mergo nggonku banget duwe rasa kapang lawan Nyai Arjuna. Wekasan aku nglimpe uwal saka Taman Negara Ngastina mengajab aku bakal ana ing Kasatian Madukara ketemu karo Dimas Janaka. Nanging lungaku jebul kadenangan dening para Sata Kurawa aku dioyak-oyak supaya dijaluk kondur marang negara Ngastina nanging ora lega rasane ngatiku yen to ora ketemu karo Dimas Janaka. Mula dina iki aku tulungono Bagong, aku tulungono, aku delikno. Aku delikno Kurawa kabeh padha ngoyak karo aku Bagong. Waduh. Aniki omahe-omahe kok ngentene sampeyan niku Prameswari. Kula delikke teng senthong sampeyan ya reget kabeh awake. Engko aku dadak ngedusi, Mas. Iki meng lelucon. Wah, wis. Mula aku nek pentas nek ana kowe ora tau sukses. Kowe sujanan wonge senengane iki meng nggo jeki kanca-kanca mburi. Ora petok sepi oh. Tremblek ora. Mulane watu kula tratapan terus e. Lajeng golek lajeng ndelekke teng pundi kula bingung. Monggo Kurawa nggone mlayu saya cedak Bagong aku tulungono. Ngaten mawon, sampean pasrah mawon kondur. Mangke ketemu Ndara Janaka, kula sing pados wektu, pados srana pripun carane ketemu Ndara Janaka ning saniki kondur men tentrem, men apik. Men suasanane kondasmu. Kondusif. Ampun ngantos pripun nggih? Ora iso aku ora ketemu Raden Janaka, Yai Janaka rasaku. Mula aku tekaning mati Bagong, kangenku wis ora iso diampet Bagong, aku tulungono. Niki mengke nek kula nulungi sampeyan nang ati konangan Kurawa kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Napa kula ya kudu mbelani karo sampeyan? Batobat apa kowe ora gelem mbelani karo aku? Apa kowe ora gelem mbelani karo aku lho Bagong? Kowe ngerti dhewe to jadine aku kira tresno karo Sinun Prabu Duryudana. Tresnaku marang Yayi Janaka. Dene lak kok dadi kowe ora mbelani karo aku iki kebangetan temen Bagong, kebangetan wah. Jan wis kisruh iki tenan. Rak tenan to Dur. Rak tenan. Ing atase Prameswari kok mlayune kok mlebu nang omahe Bagong. Ketok banget. Mula ditakoni nek Bagong ora prasaja, Bagong ora jujur. Polo mawon, ajar mawon sik. Ora waton ngajar wong sampean. Kula ngerti sampean mlebu teng omah kula. Kula tak takon karo sampean, sampean ajeng napa lan wigatine napa? Mas, pripun Mas? Wis kana kowe lunga kowe. Bagya jalunga Bagya. Jak ndelik iki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mengke nek dados Pancakara rasa sumelang. Mati ya tak ikhlaske aku. Mbangane urip dimiskinke karo sapa-sapa. Wis tak akoni wis kana. Wis kana mulunga. Nggih, ning atos-atos rasa sumelang. Bagong aku tak takon karo kowe. Nggih, mang takon. Kowe ngerti Kanjeng Ratu Banowati mau tak sawang mlebu omah kene. Ka iki kowe ngaku apa ora? Kowe ndelikke Kanjeng Ratu Banowati. Oh, Bagong ora sandadak kowe. Kumbi ora sandadak kowe selak. Kowe ndelikke. Ayo, kowe ndelikke to. Ndok wenehke apa ora? Bakal boyong kundur marang negara Ngastina. Lah ora mbok wenehke.
Apa kelakon mau tak obrak-abrik kowe tak ajar tak bonto tak lebokke pakunjaran. Wis. Nang ngono pancen wis dadi lelakonku ah. Upama tak selakana ya tanpa guna. Monggo aku dijaluki tulung. Wong aku nek iso nulungi ya tak tulungi. Gandeng aku ya pas ora sibuk. Aku ya pas nganggur ana sing njaluk tulung karo aku ya tak tulungi, ora masalah. Sampeyan nyuwun priksa Dewi Banowati? Iya. Sampeyan pengen ngerti pancen sing tak jaluk kuwi. Dewi Banowati teng pepungkuran. Neng mburi ngendi? Teng mburi omah kula. Lenggah teng mriko. Pasrah kali kula nek ana wong sing goleki panjenengane sapa wae kudu kula kon ngundurke. Lho kese. Iki sing goleki Kurawa. Kurawa ki kadang ngata Sinuwun Prabu Duryudana. Sinuwun Prabu Duryudana ki ya kuwi pertimbangane Dewi Banowati. Pertimbangan apa? Pertimbangan truk apa? Omong ora jelas garwane. Ah iya, sing tak karepe pancen kaya ngono. Tegese njaluk bali Dewi Banowati kuwi wis sak trepe, Wis ora iso. Gandeng Banowati ki njaluk tulung karo aku ya wajib nulungi Dewi Banowati. Bagong, Nun. Yen kowe ora gelem menehke Kakang Mbok Ayu Banowati kowe tegese wani karo Dursasana. Wani karo Kurawa. Nyuwun pangapunten. Nek kepeksane sampeyan nantang kalih kula wong kula niku jenise wong ora tau wedi karo sapa-sapa. Kula niku wong ora wedi karo wong. Ngoten mawon. Waton dasar kula siji, bener. Benermu nggo nendi? Bener kula mergo ana wong njaluk tulung karo Bagong wajib tak tulungi. Dasare wong niku wong wedok. Ngoten. Wong sing ringkeh. Wong wedok niku wong sing ringkeh, wong sing wajib ditulungi. Kuwi iki Prameswari Ngastina. Ora usah kokean omong, aku males aku wisan. Ki karepe piye? Piye, Dur? Pun candak mawon. Bagong dicekel mawon diajar. Yen perlu lebokke pakunjaran, yen perlu dipateni. Yen ana tantrimaning Pandhawa, Pandhawa mboten ajeng melu-melu wong ngerti Bagong niku luput pakartine. Wah, ajeng melu-melu yen pancen kaya ngono, ta. Kurawa ingkang bakal nyekel karo kowe. Nuwun sewu nek paripaksa kula wantun lho nek ana pate. Kontak. Wah, berat ini. Kempung wakul doyak aja nganti mlayu. Wah. Wong batope to, Pak. Nganti bubras langkrah omahmu ora karo-karoan rusak kaya ngono mergo nggonmu perang karo para Sata Kurawa. Wah niki nek mboten mlabuhi karo sampean mboten bakalan kula ngiklasake omah kula porak-poranda kados ngaten menika. Batope to, Pak. Terus kepiye? Niki nek mboten mlayu kula remuk sampeyan ya kewirangan. Kula ajur dicekel Kurawa, dibondo Kurawa, kurang-kurang bejane kula ngerti watake Kurawa mesti diajar, kula yakin. Sampeyan ya kewirangan merga sampeyan konangan apa sediane merga mlayu saka negara Ngastina. Batobat to, Pak. Terus piye, Bagong Awi mlayu kalih kula? Metu ngendi kula mangetutke laku kula? Mangetutke playu kula niku dalan sing kulina kula nggih maling. Batobat to, Pak. Sing penting ora konangan pun mlajar mawon batobat ayo mlayu bae. Pripun Pate? Kurawa ngoyak Bagong mboten kecunggah.
ning ketok Bagong runtung-runtung kalih inggih menika Kanjeng Ratu Banowati mlumpat tembok mlebu grumbul jedul mriko liwat selokan barang. Oh, batobat. Lah kok dadi kaya ngoten Bagong ya pakartine. Beto Dewi Banowati. Sing wedok kaya gelem wae diliwatke dalan-dalan sing rungset lan rumpel. Ya pokoke iso lunga saka negara Ngastina. Niku rak karepe Dewi Banowati. Oh, pripun Demate? Pripun? Ngeten mawon. Kurawa kinen nyebarke utawa kinen ngabari marang para Pandhawa nek Bagong glandang Dewi Banowati. Nek Pandhawa ngerti Bagong glandang Dewi Banowati, luwih-luwih Janaka mesti mboten ajeng menehi pangapura kali Bagong. Sing mateni Bagong dudu Kurawa ning sing dadi jalaran patine Bagong para Pandhawa piyambak. Langkung-langkung Janaka waton dikabarke supaya sumebar warata. Nek Bagong glandang Dewi Banowati pun mboten sak kuwatir. Durmagati, waca Jawa. Kowe duwe fotone Bagong karo Banowati. Waca pas cacak-cacakan karo Kang Wasdasana wau pun kula foto. Disepiralke. Disepiralke. Dikondangke iki lho, dipilalke, dipiralke. Disebar ning media sosial media teknologi. Disebarke ngalor ngidul ngetan kulon supaya ndang padha ngerti nek Bagong glandang Dewi Banowati. Oke, sakit Jawa. Batobat. Bagong edan. Bagong edan le nggeret aku sampe nae dhewe. Aduh. Aku ki wong wadon lho Bang, dasar ki Prameswari kowe iki ra batur, kowe iki mlayu liwat Talas ya kulino, mlayu liwat sawah ya kulino, mlayu liwat Tegal ya kulino. Lah aku ki ora kulino Bagong. Aku ora kulino. Wah, malah pikir aku tekan ndi. Ora oleh. Ora niku ya kesel. Batobat. Aduh. Pendak aku dadak mandeg dadak ngunjuk kayak kemben. Mesti mlotro bakal meneh keterangan karo sapa sing bakal midono karo kowe. Keterangan apa? Luwe-luwe nang nganti rayi sampeyan Ndara Janaka presa kabar sumebar Bagong glandang Dewi Banowati. Ndara Janaka goleki. Niki kula karo sampeyan tengok-tengok teng mriki Ndara Janaka jane wis presa teng adoh mbuh saking pundi. Mentang langkap nganggo jemparing cul. Modar. Kula mati, sampean ketemu karo Ndara Janaka. Kula ora diurus, mbatrang. Pripun? Napa mboten kelara-lara? Terus kula ututane napa? Untungnya di mana kula? Tobat. Kowe bakal tak paringi Brana Picis, Brana Prabeya dhuwit pira wae njaluk mengko tak paringi. Nyawae dadi joli dhuwit. Padake. Tobat. Wis mengko gampang sing baku ketemu karo Raden Janaka mengko kowe piye njaluk apa aku bakal nuruti karo kowe. Pun yakin? Iya. Nggih pun. Nggo alon-alon mlaku alon-alon. Niki kula ya ngelih banget e. Tobat mengko yen ana wong dodol pangan mengko tak tukokke aku sangu duit emas pirang-pirang tekem. Wah edan iki. Berarti keturutan iki mengke. Iya wis ora usah kuwatir. Niki mengke nyamar mawon. Supaya aja nganti konangan kula tak kudungan tas kresek. Sampean ya nganggo napa lah? Pripun carane supaya aja nganti konangan? Mengke kula colongke mantol nggih. Men supaya ora konangan Batobat. Ayo mlaku ngado Bagong golek dalan sing prayoga. Ketemu karo Dimas Janaka. Monggo. Niki wis sampean iki teng jero ngalas kapunan. Iya Bagong. Ndara Janaka Kakang Semarya. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Iya tak tampa. Bekti kula Den, iya nala garing. Bekti kula Gus, iya tak tampa Petruk. Enten apa kok
tindakipun boten kados adat sabene. Sumengka niku wonten wigatos menapa? Yen ngono pancen bener wewarta ingkang dak tampa. Lamun anakmu Bagong pancen tumindak ingkang ora prayoga ketitik. Aku dipriksa marangon papan kene jebul Bagong ora katon. Lah malah sampean kok ngerti anakku lho Bagong? Mergo aku krungu kabar Kakang Semar. Kabar napa? Napa kabar bab anakku lho? Kabar ingkang sumebar warata nganti Kanjeng Koko Prabu dawuh kelawan aku nanjihke kelawan kahanane Bagong. Yen to dina samengko ana kawan Bagong wani nyidra marang Prameswari Ngastina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati Kakang Semar. Lah iki lelakon apa? Bagong kowe iki wis mingerke blatmu apa piye? Adat saben kowe iki gawe kisruh ning rak ya ora perkara sing abot kaya ngene. Lah kok dadi kowe nyeneng jenenge wong tuwa. Bagong bocah kok angel kandan-kandanane. Ngapa to, Pak? Bagong wani gawe lingsem nyidra Prameswari Ngastina Gareng. Wah, lah trondolo tenan. Krocok mbendo. Wis ora wangun dadi anake bapak, ora wangun dadi adikku, ora wangun dadi adine Petro. Ngopo Bagong reng? Nyolong Dewi Banowati, Tru. Wala setan lho. Ketemu kepruk boto raine tenan. Wis ora ana pangapura nganggo wong sing kaya watake Bagong. Biasane iki tumindake ora nganti kaya ngono kok iki kok wis nerak pacak nerajang perbatan wis mlumpat waler iki. Iki wis ora bener nek diapura meneh, Pak. Upama dihukum ya wajibe dihukum Bagong. Terus pripun? Mula aku kedugung upaya menyang didununge Bagong. Yen wis ketemu aja mbok luputke Janaka yen to aku kudu mentolo kelawan Panakawan Bagong. Pat, Bagong. Wonten dawuh. Aku wis mkandha arep yen to temene aku ki nggone lunga saka negara Ngastina ki nggonku kangen kelawan Yayi Janaka. Lah iki malah kedarang-darang tekan tengah ngalas adoh banget parane iki jane wis tekan ngendi Bagong? Aku kok ora ngerti papan dunung iki. Nek mau wonten tulisan sampean mboten maos napa? Batu ora maca, aku ora maca. Alah jan wis, lha nika tesih ketok sing ngriki. Sampeyan mang lenggari iki. Batu. Jeng mele niku sok diwaca papan-papan niku dadi apal lho kene iki daerah ngene, desa iki, dusun kae, kecamatan kaya ngono. Senengane ora. Nika ora pun wonten tulisane to. Lho nika. Oh. Alas. A-L-A-S. Alas. Burine kaya apa tulisane ketutupan godhong saka kene. Tak wacane nek sampean ra iso maca tak wacake ampun sumelang. Kula niku cah cerdas. Cerdas. Alas. Geogo enggung. El-ili. Wah awang. Gung liwang. El-ili wah awet. Gung liwang liwet. Wah, enak niki. Awas kok enak lho. Gung liwang liwang maksude. Ngisore niki nggih enten tulisane kok mang waca. Iya, tulisane apa? Hati. Hati. Hati-hati. B-A-N-Y. Aek. Nyemek. Ngawur. Banyak. Ke-eke-re-re. Banyak. Alas kok banyak kere. Ke-eke wah awan. Kewan. Kewan. Ge-aga-el-ala. Galak. Oh ngatos-atos. Saman ngojo-adoh kali kula. Ini mergane oke kewan galak. Iya. C-O-C-N. T-O-T-H-N-Y-A. Contohnya. Blabaknya gede banget. Enggak. Kewane jenenge ditulis Kang Bakarang. Nika ben
Dinas kehutanan iku tertib. Iya. Kewan galak. 1. Geaga erengpung. Garengpung, garengpung niku nek gelem nyokot. Wah, wis tenan. Ora diculke. Menyoti ngoten tenan niku. Sampeyan tau dicokot garengpung durung. Hati-hati mula disebut kewan galak. Iya. Angka 2 es. Apa? Resrespo. Resrespo. Niku ya galak. Niku nek mlaku meng alun. Mongko ninggal iler. Iya. Ilere niku sing gawat, iritasi. Iya. Tak wacane meneh nggih. Andur. Kuwi apa? Undur. Niku termasuk galak. Niku nek nganti ngunduri. Tenan. Sing terakhir niku sing kewan galak terakhir. Apa wacane? J1 NG ke AKNG. Wah. Jengkeng. Jengkeng. Masa kewan kok ngene nggih? Iya, lha nyokot piye? Lah iya. Niki tengan iki alas wewengkon ngendi? Ana apa tulisane? Mboten wonten ning kula gaweke dhewe niki. Bangane stres iya. Keba-aba. Kowe iki ora guyu. Maca kok guyu. Keba-aba. Ke bawah. Wah, edan. Malah kon medun barang. KKPREN. Ngeprint. Ngeprint sapa? Ke bawah ke perintah negara. Ke AK Mbobo aja. Kamboja. Wah, iki sado banget lek mlaku iki. Luar negeri. Tekan. Wah, luar proja. Kamboja niki, Pak Tobat. Iki adoh banget, Bagong kok ya ora krasa lek mlaku. Ya karang mlaku ro wong wedok iki mesti ra krasa kok. Ana mlaku lho, lanang do lanang mesti meng titik wis sikilku wis banyak. Aku tuh ke es teh, wes. Aneh-aneh pokoke. Tenan yakin. Iya. So kancane lanang jak omong ora gelem wis wegah. Males pokoke. Koyo arep glunding-glundinge nang jurang. Iki terus le bali piye? Rasa mulai wis kana tulisan meneh iki sore. Po apa ge ugu ya uyu po paguyuban. Lho. Alas kok ana paguyuban. Pak Tobat, kowe iki werna-werna wae, Bagong. Tulisane apa meneh? Kae sing ngisor kae tulisane kok kaya meng wisan. Keakawa awa. Mengkawa teitir. Mengkatir Kliwat. mengkhawatir. Mengkhawatir keakaan. Mengkhawatirkan. Ge ente iti eng. Gento. Goblok. Genteng. Iki kok saya suwe tak waca kok suasanane saya ora waduh. Apa Bagong? Lah kok dadi
raimu terus suntrut, raimu terus pucet, kowe kena ngapa ora usah wedi, napa aku sing tanggung jawab. Baba. Ya ayah. Bahaya. Lah mergane apa? Daidi. Geugu. Gudeg. Wah, jan klerak-kleru iki aku wis. Wis keweden kaya ngene. Kuku laturi. Nah ono loh eleh. Ngapa? Kulaturi. Nah ono loh eleh. Kuwi apa? Aduh. Menenganga. Tobat karepmu piye? Mengo megol. Aduh. Mengo. Tobat Mas Janaka. Babar pisan Dimas. Aku kangen karo si Adi ngandhe keplayu keplantrang teng alas mergo digawa karo si Bagong. Mergo jalaran Bagong ki mau aku wis kesempatan ketemu karo sira Yayi Janaka tobat. Aku ora kuwawa urip ning negara Ngastina ora ketemu karo Dimas Janaka. Aku piye? Aku kudu piye? Kakang Bu, kula aturi ngiyup sangandhaping werksa baniyah wingking menika. Si Adi arep ngopo? Aja ndukani karo Bagong. Bagong ora luput, Bagong ora kleru. Monggo kula atur seminggah. Tobat aja nduk seneni aja mbok dukani Bagong ora luput ora kleru lho. Baiklah. Wis nek arep dihukum mawon ta. Wah, iki wis konsentrasiku bubar iki anggere si kocluk teko iki. Aku lek ndelok ning jaba wae ora bengak-bengok ya. Engko tak makani watu, aja kuwatir. Engko tak geruske botol wis nang jaba. Bagong. Wonten dawuh. Ala rupamu pakartimu sak ngisoring dlamakan. Ora ngira babar pisan yen to kowe mentala, kowe wani glandang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Mula wis ora ana paukuman ingkang pantes kanggo kowe kejaba mung kowe kudu nampa ukupane Janaka. Kula niku mboten napa-napa, sumpah. Niku critane ngenten iki nggih, Gus. Critane ngaten. Kula niku lagi tengok-tengok omah dumadakan Ndara Banowati niku teka. Terus nyuwun tulung kalih kula supaya kula niku mbantu Ndara Banowati merga Ndara Banowati niku duwe rasa kapang kalih panjenengan. Tak rewangi tekan kene niku merga kula mung kepengin nuruti Ndara Banowati iso ketemu karo sampean. Kula niku ora ndek niat ngapa-ngapa. Mokal kelakone. Kowe wong lanang, Banowati wong wadon, mbok glandang ning tengahing alas kowe arep tumindak culika karo Kakang Mbok Ayu Banowati. Kula yakin sumpah ora piye-piye. Ora sandadak kakehan gunem sing tanpa guna. Aja. Kula ora ngapa-ngapa. Asli. Sambato. Kon mecah sirahmu tak pecah saiki. Po kowe ora ngerti yen to yae Kakang Mbok Banowati wi apaku. Apa? Wah, mbok kon lungas aku darah itu pikiranku bundel kok. Pak Bagong aku ora iso piye-piye Dole, kowe salah. Kowe luput. Kowe kleru. Aku ki ora ndek niat kleru, Pak. Nek dianggep kleru ya kleru ning aku niatku ora kepengin tumindak kaya ngene. Reng. Ngapa? Ora sudi nulungi karo kowe. Wong luput, wong kleru kok njaluk pambiyantune kakangmu wis ngorek-orek raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Ayo, omong. Aku suruh emoh ngewangi karo kowe. Aku mau bantu karo kowe. Ayo, saiki kowe arep kepiye, Bagong? Kula mboten napa-napa, nyenggol Dewi Banowati men mboten. Napa malih kula wani duwe niat tumindak sing ora becik. Yakin sumpah mbok wani
bumi langit tangkep nek kula duwe niat elek kali Ndara Banowati mboten. Oh. Pancen pakartine Bagong niku tenan-tenan elek kula ora kelangan. Petruk semono nggih. Yen ngono ayo menyang negara Ngastina. Nderekke kundur Kakang Mbok Ayu Banowati selak mersakake Koko Prabu Duryudana. Nggone kelangan Kakang Mbok Ayu Banowati. Monggo kula derek Ndara Janaka, monggo aku ora ndek niat elek lho. Ane ya bener ngendikaning Kyai Sepuh kae. Niat apik urung karuan ditampa apik. Wah, wis gara-gara Banowati njaluk tulung karo aku malah ketoyong-toyong aku didakwa sing werna-werna. Dadi wong sing terpidana. Semar ya wis ora nulungi karo aku, Gareng omongane ya wis atos. Petro omongane ya wis wah wis ora iso ditampa nganggo ati sing nyenengke. Ha iki tekan ana wujuding kali iki kali ngendi iki? Tak wacane. Tak sanding. Wah, apa wis. Apal aku tau adus rene aku mbiyen. Kali jurange jero ora jamak. Ngisor nganti ora ketok. Mulih isin mirang-mirangke wong tuwa, mirang-mirangke karo sedulur. Gunane apa, Gang? Kowe urip nang alam padang nek ora iso njunjung derajate wong tuwa, ngarumke jenenge sedulur, ming bebangeri karo jenenge wong tuwa, modar lakone. Wis merem ya. Mengkari ngenteni lemak. Plok. Sirahku entuk padas. Ha kok tibane empuk mak tebuk. Sapa iki? Ana wong kok gedhe dhuwur awake nganggo sisik. Raine kaya baya. Aku Seluman Bajul Seta. Sok mbajuli wong kowe, Dok? Ora. Jenenge Bajul Seta. Bajul Seta. Ya, aku sing tunggu kali iki. Oh, Sing arep nggo nglalu. Suwe nggonku kekalangan ngideri. Kali iki niatku golek pangan. Nanging ora entuk pangan jebul ana menungsa ingkang kleyang-kleyang bakal tiba mati siya ning telenging dasaring kali mula tak saut. Niatku kowe mung tak tanting kowe dadi wadya balaku apa kowe dadi sukma sangsaran mati ana ing telenging kali. Kowe sapa? aku Bagong. Bagong sapa? Ya mung Bagong ora ana terusane. Yen Bagong Solikin biyen. Saiki wis ora. Ngono. Ora dalah. Piye kowe milih rong perkara? Aku tok dadekke wadya balamu apa mati sia dadi sukma sangsara ning kene. Ya, Ora milih kabeh. lho. Kowe wis tak slametke, kowe kudu manut karo aku. Apa rumangsamu menungsa kalah karo Seluman, ha? Hah? Titaing Gusti sing sampurna ki menungsa, dene Seluman Jem ki sak ngisore menungsa. Ora ana menungsa direh karo jenenge Seluman. Kowe sing kudu tak reh. Wah, gaglak lah untal genti kowe. Al-Fatihah. Wong salwangsul dadi nglumpruk Seluman Bajul Seta. Apa ora we? Aku duwe Gusti sesembahan. Aku duwe pusaka sing iso ngalahke kowe. Aduh, Bagong. Awakku panas. Diblonyo ye. Panas awakku merga saka ukara ingkang mbok batin sarta sithik-sithik metu saka kedaling lathimu. Oh, panas awakku, aku ora kuat nyangga kekuataning surasaning tembung kuwi mau. Kapok ora we? Ya, aku kapok. Nek kapok wiwit dina iki kowe kudu dadi andhanku Bajul Seta. Waduh, Dadi andhaku. Kali dadi kekuasaanku. Jurang iki dadi kekuasaanku. iya. Ikhlas?
Ikhlas. Kowe dina iki sing ngadus aja wong lanang, ning khusus wong wedok. Wah, senengane kowe iki wong kok nyenengake gunemamu sarwa gawe bunga. Aku ki wong senengane gawe senengane wong liya. Dadi kuwi termasuk ngibadah, gawe bungae wong liya iki termasuk ngibadah. Mula aku ki arep dianu apa-apa ora iso temomo. Iya. Nah iki ngene. Piye? Nek kowe teluk karo aku kowe kapok. Kowe mbantu karo aku. Bantu apa? Mestine kowe akeh kekuatan. Iya. Kowe duwe aji Jaya Kawijayan. Aku njaluk. Ora ketang siji loro, wenehno aku, men tak nggone aku males ngudi tuwuh lara wirang. Lara atiku karo sing jeneng Raden Janaka. Wah. Raden Janaka kuwi satriyaning jagat kok kowe arep males karo Raden Janaka apa kowe menang? Nek jane ora menang ning gandeng tokne pusaka kudune iso menang. Pusakaku ora ono sing ngalahke pusakaning Raden Janaka. Pusakamu sing antik apa lah? Ora usah sing ampuh-ampuh ning sing antik. Sing kira-kira ki Janaka kewirangan ngono wae. Ngono ya. Ya, yen pancen kaya ngono. Yen kowe arep malesku dituwuh karo Raden Janaka dina iki aja semelang. Wujudmu tak ganti kaya dene Raden Janaka gelem apa ora? Ora clemongan lho. Ora clemongan lho. Tenane. Yo tenan. Bagus. Yo mesti bagus. Nganggo gelung, nganggo. Bongoe jedit. Iya. Awake kuning. Ya mesti kuning sak untune. Matamu. Siluman wis kalah clemongan. Bismillah. Ora, aja. Panas awakku panas. Ah gene wedi. Padake kuwi ampuh banget ora sing ngembari. Yo tak jalukke panguwasaning jim. Muga-muga kowe iso wujud ning kowe engko ora mesti ya bali kaya wingi-uni. Sing penting aku iso gawe isine Raden Janaka. Yo, sawangen Bagong aja kuwatir. Uladar. Bagus sing edape-dape. Ya. Yen pancen kaya mengkono aku njaluk pamit ning aku ora percaya. Ora percaya. Mergo tak nyawang kok raiku isih putih. Nganggere ngapusi karo aku ana seluman. Taleni nganggo oyot Mayura. Nah. Ngipusang. Apa ngapusi wae, rupane isih Bagong, rupane isih Bagong. Ora. Nek sandangane wis Janaka, iki wis nganggo salon ngene iki. Iki wis nganggo konde, iki wis nganggo jarik sing persis Raden Janaka. Iki lho perutnya. Masih gemuk, rainya masih teng brocel. Raimu ora iso dipermak. Rai kok kaya cor-coran, cor-coran dasmu. Seluman ngono iki rai kok cor-coran. Wis ora masalah, sing penting aku njaluk pangestu. Ngene, sama iki Bajul sama? Bajul Seta. Saliyane Raden Janaka kok aku iso malik apa-apa? Iso. Carane kowe nyebuta jenengku ping 3. Apa sing tok karepke kowe iso malik. Nah, mergo Janaka iki kancane akeh. Engko nek nganti dombelani Janaka nek bisa-bisane jaluki tempur karo aku. Janaka tempur karo aku. Mergo iki sing nangkem aku dadi tembuke tempur. Iya. Nang Janaka iki nglepaske puru kendali. Aku nek ora nganggo tahu dipenyet lho. Tahu dipenyet remote. Ah, remote.
Aku iso kena Raden Janaka Cinaka. Wis kono mangkat to aku ndak selak sumpek. Sumuk nyawang kowe. Nganggre aku nyebut jenengmu ora iso maneh tenan goleki nang kali ngendi ngendi. Iki kali sumber nyawa. Kaya bis. Kae sumber kencana. Njaluk pamit. Sing ati-ati. Wonten wujudan ingkang ngelok-eloki. Menawi dipun titipriksa tanpa beda kados dene pun Arjuna inggih pun Janaka. Nanging menawi nyumur pidhateng pasuryanipun mesti kemawon paduka Kanjeng Prabu badhe ngungun salebeting penggalih. Nguwuh-uwuh nedya nantang perang tandhing kananipun Janaka Prabu. Gandrung Petro non mrene yo lho Reng apa? Rene tak omongi. Ndara sapa iki? Jaman semalam-malam tak putung. Ayo ngejak perang Carapa. Perang Madras ayo tak ladeni. Perang Candrasa ayo tak ladeni. Perang Candra di muka aku ya. Langkon mati pecah siramu, pecah apa-apa murgane ati kowe. Modiar kowe. Kualek kowe iki. Kabar ingkang sumebar apa wis bisa mbok sirep? Sampun. Namung tiyang wonten ingkang wantun damel ingsem kula. Mawi sandangan Janaka rupanipun boten pokra. Lho, ngembari adhiku lanang Madukara. Kasinggihan mekaten. Werkudara ora ngewangi adimu apa piye? Bajul Seta iki sing maju dudu Janaka ning kakangne Bajul Seta iso madangi dalan tumunga-munga paneng sapu caing ukir martabak larang tenan nasarating Surya
Megalan gunung. Santai. Wegah. Petro wegah tenan aku. Aku mah noleh aku. Isin tenan. Bocah ya ngopo? Emang semono mangadil kowe. Ana sasmintan ingsun jagat Mas Yai. Yai Narayana. Nayarana. Yai Padmanaba sama Padmanaba. Gah. Wegah. Yai Kresna. Wah, mama. Pun Kakang wis ngerti sapa to sejatine sira. Tak tonton ning saka kaca gedhong. Katon sapa sejatine sira. Jengket dewa. Wegah aku. Gilane ora. Kakang Semar kowe iso rampung iki aku wegah Kakang Semar. Sama madil kowe. Ana sasmintane ingsun jagat wasesane Bathara. Ora bocah iki tek ampuh men. Iso malik apa-apa. Agong lho kowe. Us. Aja ngawur ngawur. Mono gage sawangen. Iki makuthi. Sing iso omong klerak-kleru ki mung Bagong ya reng. Awang teknologi ya dadi telogina. Ayo, kowe malik ora ajar kowe. Jagat Dewa Bathara. Jebul kae. Kae ana wong dhuwur. Ndelok jam iki. Si 10 menit Kang Semar. Kowe ganti ya. Kowe jane kuwi sing ngewangi sapa? Kowe ki ra ndi kekuatan kok iso molak-malik. Giri Lusi jalmetan kena kirira. Kejaba nek gusine abuh. Ora iso disebut Giri Lusi. Tenan ora. Seneng aku nek Bagong ngono kuwi. Sing arep iki sapa aranmu? Kuwi Joko Tingkir. Wah, Semar. Oh ini kok Joko Tingkir. Iki Joko Tebon ora masuk. Iki Semar. Wah. Mangsuk mono mandi lho. Jagat Dewa Bathara, jagat Dewa Bathara. Semar. Heeh. Ya Badrana ya. Heeh. Saron Ricik. Saron Sari ya. Heeh, Saron Sari. Duda mana-mana ngunung. Juru dia. Permatasari. Punta Prasanta. Nang ngono sing dhuwur kuwi jenenge kerupuk. Heeh ning wis mlempem. Aku doyan kaya sambel kecap. Wah, ketho Bagong iki sok nyolongi kerupukku teke sambel kecap ning Bagong kok. Sing cilik iki sing silite iso. Silite iso muni. Wah. Gareng pung. Itu gareng iki antil mencelat ora. Senengane omongane ora. Bagong, kowe ora edan kowe ayo bali kaya wingi uni ora. Lebe.
jare kan ganti Bagong. Ya ganti Bagong. Jan wis ora pati nduga mana. Kuwi Bagonge bapak mbiyen. Ayo disinggahke nggo pusaka, ora usah ditok-tokke ngono. Wah, Jan wis. Wis Jan wah. Aku dune nek cara mbiyen iki wah Jan wis saiki modern netro. Wah, Jan wis Jan wah. Aduh. Nganggo gamelan men iso badal. Oh, ngono ya Mer. Perkara wis waras ngene iki aku mung arep takon. Kowe kok iso molak-malik kekuatanmu kekuatane sapa? Aku ketemu Jem, Pak. Siluman jenenge Bajul Seta. Wong urip ki aja ngawula karo siluman. Wong urip ki aja ngawula karo Jem. Kowe aja njaluk kekuatan karo siluman, karo bangsaning berkasaan. Kuwi ora apik, kuwi nerak marang-waring agama. Ayo diluwari. Aku ora iso ngluwari, aku sing ngluwari. Bajul Seta sing wis menehi kekuatan ruku ya men bali nyang asal mula bukane sak kekuatane men kowe resik lahir batinmu Bagong. Dadak malik wong pirang-pirang ki iki kepiye iki meng tengoke suk-sukan mbaya tengok dhewe-dhewe ora wah caidan ngopo Semar rada mundur ayo rada mundur kula ora sengaja teken kula keri, teken keri. Loro e padake. Aku ora didakwa. Kula kaya dene wong terpidana. Rekae ngewangi Ndara Banowati malah dadi wong luput, dadi wong disalahke. Dikira macem-macem karo Ndara Banowati nganti kula diseneni Ndara Janaka. Ndara Janaka dikon lunga. Kula wis nglalu lho, nyemplung jurang lho kula. Iya, enggak. Jurang endi? Jurang Jugel. Aku nek weruh Bagong ki sengit, ning ya sok kangen. Ning ngene iki aku males trimo ra weruh. Heeh. Ki anggere isih ana wong loro wiyaga sing ora Bagong ki. Ya tinggal nang kewen. Semarang Grengguyu tak antil ngono. Ora. Lah terus karepmu ora nyuwun sing jenenge Janaka ya Raden Janaka. Hai bendaramu. Ya, nggih. Ndara Janaka rawuh mriki njaluk ngapura kalih kula. Tok niku. Pun liyane mboten. Kalih nyuwun arta. Lho. Dinggo ngapa? Nggih numbaske HP anak kula. Kalih nggih tuku kotang. Men anak kula iso sekolah lumantar HP niku mawon. Sampeyan pemerintah ora ngekaki dana ming duwah jauh. Ayo belajar liwat iki, belajar liwat. Nek ana ditewe beres, le golek ngrekoso. Oke, cah cilik do nganti nyambut gawe, pengen lumpukke duit, pengen iso tuku HP, pengen sekolah. Oke. Nutuk terus anan. Lha niku ngomong sak tenane malah dikeplaki sak penake dhewe. Sampeyan kudu
berbijaksana dalam menentukan sikap. Oke, sampean ngonten niku nek kira sampean terus mubengi laladan negara Ngamarta, negara Darawati. Sapa kawulane sing ora mampu diparingi, sapa kawulane sing ora iso tuku HP diparingi sak desa dikai nggon wifi sing ana iso nggo internet, men iso nggo sinau bareng-bareng. Ngono, ora mung dawuh ning tanpa nganggo ana jalan keluare. Iki mung ngontam-ngantem wae. Gara-gara kudara. Gara-gara kudara nganti wedi lho. Yo. Becik banget Bagong. Ah becik. Padake ora. Mangsane kulane prihatin. Ha kulane ku nek iso sugih. Nah, kulane ku nek dadi wong sugih, dadi wong duwe, jajali aja pula ora batal. Ha tuku HP kula 10 tak domke bocah sing ora iso sinau niku. Sing ora duwe HP, wong ora duwe dume kabeh. Manut kemampuan kula niku tenan, ora kok ming goro. Ming sak kula lho niki. Omongane sampean Nalendra pengareping para Nalendra kudu iso memberi solusi ora mung sampeyan dhewe. Mangsane. Ngopo, Pak? Aku wedi. Rasa wedi kok menyuarakan kebenaran kok wedi ora. Iya, Bagong. Sesuk ana penggalian saka Pandhawa lan panjenengan ingsun. Alhamdulillah, ning sing penting anak kula tukoke HP sik. Iya. Pira iki? 500. 500. Duit apa 500? Sebar. Mangsane. Jupuki meneh. Sebar. HP kok 500 ento sing enten. Apa? Ya wis sesuk bakal dipikirake. Ah, ngoten ora. Mesake bocah-bocah ndak ora iso sekolah nggih, Den. Nangis ati kula, trenyuh pikir kula. Nyawang bocah-bocah luwe-luwe putrane wong sing ora duwe, wong sing ora iso nyambut gawe. Meng buta pengen duwe HP nganti adol apa-apa. Niku mang penggalih nggih, Den. Mang pikir nganggo nalar sing ganep. Ngoten nggih. Sampeyan lenggah dadi Nalendra ya merga saka suarane wong sing ora duwe nika, mula nika ya wajib manggatekke ampun mangnengke mawon. Manganjur laku ning angen. Gugur anggrane ngarga kura-kurnita. Kakiri-kiri. Patula mangamba-amba. Kok dadi putih ta iki? Wah, ora iso suluk aku mah. Oh, kapok ora kowe, campo aja. Piye? Gah. Sin. Ora kok isin ki ngopo? Werkudara. Werkudara? Kowe iki nek tumandang ki ora kaya ngene kok. Dadi iki kok kaya ngene piye? Gah, Sin. Karuane mbok du karo singa bareng. Mbok du karo gajah 40 aku ora wedi. Wah, didu karo wong edan. Wah, Sin. Kowe nek ngerti mesti guyu. Kowe nek ngerti mesti ngece karo aku. Mbok coba aku tak nerono. Wah, aja. Aja. Mesti ora tak tontone kaya ngopo.